Swastiastu Pak Mangku. Om Swastiastu. Nggih, saged dijelasaken Pak Mangku niki njenengan Mangku Jawa. Lah niki seragame niki seragam napa Pak Mangku? Nggih badhe wonten acara wonten lidah naminipun Sawunggaling. Acaranipun ruwat desa utawi ngruwat desa. Ngruwate niku Joko Berak utawi Sawunggaling. Kang Sawunggaling niku leluhure tiyang Surabaya Sawunggaling. Lah niku napa kostume sampean niki serba ireng niki ya napa ku? Napa kok apa rata-rata Mangku Jawa niku seragame ireng-ireng ku? Nggih mboten seragame mangku nggih mangku. Seragam ireng niku kan biasanipun nek ngelayat. Biasanipun nek wonten pentas-pentas ceket Jawane Surabaya. Menawi wonten artine maknae Mangku. Wonten manae tapi kula mboten saged ngucapaken mana niku. Matur nuwun Pak Mangku. Mawon nggih. Nggih. Santi-santi. Santi-santi Om.